أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Pangsanipun para alim, para ulama miwarasatil anbiya ingkang tansah kula dhereki kula ajeng-ajeng berkatoanipun. Langkung-langkung pangsanipun Al Mukarram Simbah Kyai Soeharto ingkang tansah kula tandingi kula ajeng-ajeng berkatoanipun. Pangsanipun Al Mukarram Mas Kyai Salim Hasbullah Simbah Kyai mantep ingkang tansah kula dhereki kula ajeng-ajeng berkatoanipun. Pangarsanipun Al Mukarram Mas Kyai Alkin ingkang tansah kula tandingi kula ajeng-ajeng berkatoanipun. Sesepuh-sesepuhan haji sepuh pangarsanipun Bapak Lurah saking Gerakan Bapak Sultan ingkang tansah kula tandingi. Pangarsanipun sedaya jamaah Mujahadah Nadul Mustafirin wonten pondok pesantren Tunggul Jagat Kersobo kangipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah mujahaken syukur dumateng Allah bikaulillah kalimatul hamid. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing malem Setu manis saged wajabil wujuh mugi-mugi dadosaken amal ibadah ingkang dipun ridhani dumateng Gusti Allah, dadosaken slaman slomun slamet Allahumma amin. Nembe ketinggalan pangsanipun Al Mukarram Bapak Kyai Muhammad Kusyono ingkang tansah kula tandingi. Pangapunten kesupen Mas Kyai nggih. Kula terasaken sholawat lan sampun Allah mugi tetep konjur wonten juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya saestu atur-atur syafaatipun. Mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat dinjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Monggo Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Wonten ing wulan Rajab menika kon akeh-akehaken donga. Keras wonten ing wulan Sya'ban nggih kula jenengan kenging-kengaken maca sholawat kalih donga. Biasanya Sya'ban iki kaya nuwulan kecentret. Maksudnya napa?
Akeh wong sing kelalen, padahal bulan Sa'ban iku bulan sing banget pentingnya mriku kathah peristiwa-peristiwa. Bulan Sa'ban terkenal bulanipun Rasulullah. Rajab bulanipun Gusti Allah. Ngisuk Ramadan bulane umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging napa kok sakniki bulane Rasul? Ten mriki kathah peristiwa wonten bulan Sya'ban siji. Kula jenengan tanggal 15 Sya'ban ngesuk disetoraken ngamal. Ngamale kula jenengan disetoraken kali malaikat Raqib ngatib diunggahaken nang Gusti Allah niku teng tanggal 15 Sya'ban. Bulane nang tanggal 15 Sya'ban kula jenengan kabeh syukur jenengan gelem puasa. Syukur nggih. Nyong ora kon, kok nyong ora puasa. Nggih. Lah terus Rasulullah ngendika ngeten, bulan Sya'ban kuwi ana sing ngamal kula jenengan sedaya disetoraken sing harian ya anak, mingguan ya anak, tahunan ya anak. Nek harian niku sedurunge wektu subuh disetoraken. Terus sore sedurunge maghrib. Lah sing mingguan niku teng dinten Senin karo dina Kamis. Bulane Rasul niku angger Senin Kamis puasa. Aku seneng nek disetorna catetanku nyong agi puasa. Dalile kok kaya kowe tok cara Jawa nih, Pak. Jadi wong sing puasa Senin Kamis iki sae dilakoni sunat. Mriku Rasul nglakoni. Dan jenengan nek purun Senin Kamis sebab mingguane ngamal jenengan diaturaken kali Gusti Allah. Terus sing tahunan setahun sepisan diunggahaken bukune. Lah niku jenengan gelem puasa nang tanggal 15 ya kono, ora gelem ya kono terserah jenengan. Lah nang tanggal 15 malam niku bar maghrib yole, bar isya yole. Sewengi iki malam sing mustajabah. Gundongan kula dengan kabeh kali Gusti Allah. Mulane jenengan nyuwun siji dipanjangaken umure bar salat maghrib yasinan ping 3. Sing sepisan hajat ya Allah kula nyuwun dipun panjangaken umure sing manfaat dunya akhirat. Nggih. Terus malih Yasin sing kaping kalih nyuwun kali Gusti Allah ya Allah. Mugi kula dipun paringi rezeki kang halal lan thayyibah. Ora usah golek sing akeh. Nggih. Wong donga wis ra kadhesit. Ya Allah kula nyuwun ingkang kathah, ya Allah kula nyuwun dados tiyang kang sugih. Tujane wong sugih kepenak ngono ta. Wong sugih iki mboten kepenak, Pak. Tulis dikasih deleng. Nggih mboten kepenak wong sing ora patek duwe. Gusti Allah nyobi nang wong sugih karo wong melarat biasane berhasil nang wong melarat. Ngandel ora? Nek wong sugih kowe masyaallah duwite akeh, mobil apik, bayar pajak, isi bensin, servis, pernah. Wong melarat ora mikir ora duwe mobil. Iki napa nggih? Kepenak sing duwe apa sing ora? Lho kepenak sing duwe yo. Halo yo iyalah. Oh, omong sapa lah sing ora duwe ya kepengin duwe. Nggih mboten. Lah niki wong sugih biasane iki ora berhasil karo Gusti Allah, tapi ari kalane wong sugih dimelaratkan nang Gusti Allah, ari kalane wong sugih dibangkrutkan nang Gusti Allah, ari kalane wong sugih ana masalah berhasil. Anggo sing iman ngono lho. DP. Nang Gusti Allah sing ora tahajud. Ya Allah kula nyuwun dibarakaken badan kula ya Allah. Kula kepengin dados tiyang sugih melih. Ayatnya ora kira-kira. Nggih. Iyalah. Tapi lagi Pak Sugih ya ora patek mikir. Nggih napa nggih? Lah nggih. Ana nyusit kan.
Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Lah niki, tapi nek wong adi kena melarat biasanya sabar. Padahal napa? Kadal fakru kowe mendekati kafir, wong fakir kowe nyereki kafir. Masyaallah. Tapi nek wong fakir kok bisa tahajud, bisa duha, bisa sabar, masyaallah. Lah donga sing paling mandi antara niki dongane wong melarat. Aneh betul. Tapi kok melarat be kena ngapa kan? Wis omongnya dongane mandi ning melarat be. Sing bener sapa iki? Pikir ngono ya. Kiai bener ngomong nang dingendi ka. Dongane wong dianiaya karo dongane wong melarat piye terkabul tulis. Ning nang kono gondongakna wong liya. Mudeng apa mudeng? Orang gondongakna dhewek, gondongakna wong liya. Mulane wong sugih nek kepengin waras awet sugih, kudune dongane sekang wong melarat-melarat. Lah wong sugih kuwi ngewehi karo wong melarat, sedekah karo wong melarat mesti didongakaken. Ora usah perintah rika. Merek wong melarat wae 50.000. Walah didongakaken kepentuk. Iki napa iki? Kemudian iki, tapi nek wong sugih kok ora gelem aweh karo wong melarat, aki petik disengitan. Petik sengit, merek disawat. Mangkel berapa tiga? Mangkel. Lah pamane menungsa. Iki napa nggih? Lah pamane wong melarat sing ora diwehi karo wong sugih. Dongane sisi mati bangkrut temenanan. Mulane wong sugih nek kepengin ora bangkrut, seneng aweh karo wong melarat sebab wong melarat dongane kuwi mustajab. Ora kudu akeh aweh semampune rika. Nggih napa nggih? Ora kudu akeh. Tapi nek wong sugih gawe sethithik kira-kira wis ora iki. Wagu yo. Lha wis ngukur dhewek lah. Wis ana ukurane dhewek wis mikir dhewek. Langsung nang sabar. Lah bulan Saban kok dimulyakaken bulane Rasul yen kepriwe? Sebab napa? Gusti Allah nurunaken Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki ayat niki oleh medhunke nang wulan Saban. Mulai wong-wong padha maca selawat kali Kanjeng Nabi. Wong-wong demen kali Kanjeng Nabi nang bulan Saban. Maune urung maune. Mulane jenengan nang bulan Saban kon ngekeh-ngekehaken maca selawat, kon ngekeh-ngekehaken donga kados nembe. Dongane diakeh-akehaken. Ya Allah, kula nyuwun dipun berkahi ya Allah wonten bulan Rajab ya Allah. Kula nyuwun dipun berkahi ya Allah wonten ing bulan Syaban ya Allah. Wa balighna mugi-mugi panjenengan dukeaken kula ya Allah. Fi Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Men umure rikaki tekan bulan Ramadan mundur kula jenengan kabeh nyesuk nang bulan Ramadan. Ganjaran ditikelaken kabeh. Ngibadah sak jam paribasane rika malem Lailatul Qadar. Khairum luwe bagus napa 1000 bulan jajan. Masyaallah. Ngibadah di kanang malam Lailatul Qadar nek ora menangi rugi apa rugi? Ya rugi lah. Mulane jenengan kon karo rengeng-rengeng ngongsong kayu, karo mancing sing seneng mancing, karo nyopir sing seneng nyopir. Nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Terus jenengan donga terus rong bulan iki. Men diberkahi nek urip diberkahi kali Gusti Allah kira-kira kepenak mboten.
Ya kepenak diberkahi kali Gusti Allah. Rejab berkah, Sya'ban berkah, Ramadan berkah. Dan iki mulane anak Jumat berkah. Masjid sing ana Jumate berkah, mesti seneng sing beda jamaah. Nggih napa nggih? Madeng. Soto. Nggih mboten? Kowe ora iki Jumat berkah, dari ka sebulan diberkahi kali Gusti Allah oleh urip kaya ngapa. Lha iki dibiasakna njur krungu tok. Karo reneng-reneng diaken selawat Jibril kali boten ping 1000 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Niki riwayat Quran iki nuntun kula jenengan kabeh. Kon ngopo ngake-ngakeaken maca selawat men berkah urip. Lha umpamane ora ana selawat, umpama kayane nek ora demen karo Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Krono ana selawat anar muludan, nggih napa nggih? Rekatin tangkus wis mulut yo, bermulut napa? Jumadi lawal, terus Jumadi akhir ngerti bulan reka. Demen piye laire Kanjeng Nabi iki kan demen. Ini sejarah. Kon mulyakaken terus nang malam 15 Sya'ban jenengan kon ngekeh-ngekehaken sedekah sekuate jenengan malam 15 nang masjid yasinan nyembelih pitik takmir monggo nang musola aja kaya biasane ukur biasa tok ora medeng ora apa diontenaken nyembelih napa basur napa-napa kan kuat nggo mangkok se-RT sing biasa jamaah teng mriku diomong iki bulan mulia akeh sedekah teng mriku tanggal 15 jenengan nang kono termasuk fi lailatis Sya'ban. Kuwi donga sing ora ditolak karo Gusti Allah. Kuwi ana 5. Siji malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam tanggal 10 Asyura, terus malam riyayan Idul Fitri, malam riyayan Idul Adha. Iki hadis, gak main-main. Saben malam Jumat mulane kula nganakaken mujahadah mriki. Yasin Fadilah selawat naria. Bareng donga kali Gusti Allah. Dan iki cikal bakal sholawat sing diperintah malaikat sholawat kali Gusti Allah. Gusti Allah sholawat kali Rasulullah. Allah bersolawat, malaikat bersolawat kali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maning kula jenengan kabeh sing ngarep-ngarep napa? Syafaat. Syafaat apa jenenge Kang? Syafaat ya pitulungan, ditulungi esuk. Terus selawat ibadah sing paling gampang salah diganjar. Karo mlaku diganjar. Karo mikul kayu diganjar, karo mancing diganjar, ora wudu diganjar. Gampang apa gampang? Paling mudah. Masyaallah. Rika padu ngono karo bojone. Ini maca selawat yakin diganjar. Penak kadu karo sing wadon, tapi nyong urung tahu padu maca selawat urung tahu. Besok kapan-kapan dhewe padu. Ora apa-apa, Mak. Tunggu ngeyel kowe. Ngeyel be. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, Jibril semua ya ngono, Kak. Sallallahu alaihi wasallam. Lha iso kasih tempat yo. Iku lek ganjaran kabeh padu maca selawat ngono nek bisa. Ku ajar karo Gusti Allah. Ikanen selawat. Paling mudah. Orang nganggo peci iki ora kudu kaya iki mboten. Gede sampirna kaose sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis kepenak enggak sampirna.
Kalau saya usah kelamben, celana tok diganjar kan. Paling enak sholawat. Apa maning wong sing gelem nglanggangaken maca sholawat Jibril sedina ping 1000 ora diwehi melarat karo Gusti Allah. Wis tau dilakoni guru. Wong urung kok. Kuwi sikat karo kata suki. Iya, kan suki duit miliaran gede. Nong kan ya balik-balik ya anggar entek anak ngono lah yo. Ya sing penting anggar entek anak ora apa-apa kan kepengin tuku mobil bisa, kepengin tuku karangan bisa ngono yo. Kepengin apa-apa bisa wis ora sugih ora apa-apa. Sing penting arep foto anak. Duwe cukup kali Gusti Allah. Ning cukup iki dieling-eling nang ati iki lho. Atine kula jenengan kabeh. Arep bisa tuku mobil, arep bisa tuku sawah, karangan, rumah tingkat. Nek atine urung terima, nek atine urung syukur, urung sugih. Sebab sing didel dhuwure, wae rumah tingkat 8 nyongaki loro. Kae motor papat nyongaki siji. Tapi nek dalam ngisor dikawal orang paling kaya di dunia. Dulu ngajak munggah baku ngisor. Mereka bergaul karo wong sing luwih melarat mesti mereka sugih dhewek. Anten boten? Kemudian uang ketika kancan karo wong-wong sing luwih melarat sedang rika mesti nang kono rombongane paling sugih. Aja boleh kanca sing sugih-sugih kok kita kamu ya. Melarat-melarat dewe ya ora. Jadi malah alhamdulillah yang kasih saya pakai dewek kancane ora beda bisa golek duit. Jadi kon syukur kali Gusti Allah. Lah niki krana napa? Gusti Allah ngedunake ayat sing kula jenengan kabeh kon maca selawat. Lah selawat iki diwaca nang ngendi-endi ana? Nang Al-Qur'an ana ya nggo salat, nggo tahiyat napa nggih napa nggih? Lah niki nang ndi selawat? Masyaallah. Dongakna Rasulullah, lah apa Rasulullah kurang ganjaran boten kula jenengan golek luberane. Terus malih peristiwa nang bulan Sya'ban. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Rasulullah nang Madinah iku salat marep nang Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddas niku 17 bulan 3 dina. 17 bulan 3 dina iki marepe ngalor. Lepas tanggal 15 Rasul dalam nang dhuwur kredeg ya Allah umpamane iki anggar kiblat siki dipindah nang Masjidil Haram ya. Aki kredeg donga mung dhuwur mandeg langit. Langsung Gusti Allah paring utusan malaikat Jibril. Dijabah Muhammad fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Berikut tanggal 15 Sya'ban Rasul oleh sholat wis ora madhep nang Baitul Muqaddas Palestina boten mone marang ngalor nang Madinah. Lah Madinah karo Mekah niku Mekah nang lor apa nang kidule Pak? Apa nang wetane? Kidule. Sing tawangane sapa? Hah? Pak Bambang sing tau umroh Mekah kuwi kidul Medina apa lore apa wetane? Kidule. Oh, gitu. Jadi marepe kidul salat. Mari ngalor. Wah. Nek Palestina ki nang lor. Baitul Muqaddas sing bangun iku Nabi Sulaiman alaihi salam. Lah nek Baitullah Ka'bah sing bangun Nabi Ibrahim karo Ismail alaihi salam. Antara Nabi Ibrahim, Ismail kali Nabi Sulaiman letak iku saking dawane kan, dhisik Nabi Ibrahim. Wis, Baitul Muqaddas ki Masjidil Aqsa. Niku sing bangun Nabi Sulaiman. Tinggalane niki teng sejarah. Nang bukune kaya nang bisa Rasul duwenya jadi niku. Lah niki langsung terus marep nang Masjidil Haram. Lah Mekah karo Madinah ki selore Mekah.
Jadi agar kang Mekah kowe anu kang Madinah oleh salat wong Madinah marep ngidul. Ora marep ulur kaya Indonesia, mboten. Mulane anak wong tua bingung umroh Pak Kiai. Kenapa Bu? Kula oleh salat ketawi mboten nggih. Terus pundi sih? Kula oleh salat marep ngetan. Ke Mekah, lah iya. Nyong malah bu marep mengendi nyong artine marep mengarep. Nulis ngono kaya kowe nyong. Mboten kula saestu marep ngetan mau oleh salat. Lha ngertine, wong kula mandeng srengenge. Lha nek ora kabeh ora, iki ora kabeh teng arep kula. Lha wong kowe iki marep ngetan kabeh berarti nang wetane rika. Kiblat kowe ya Baitullah, ya ketampak Bu. Wong Indonesia kan marep ulur kiyaine. Ana wong kaya kowe. Ya wong dina wong akeh. Masyaallah, mulane beda mengana esuk iki Madinah karo Mekah iki ngidul apa ngalor apa ngulur kene konggang bis. Nyong ngertine bisa mandeg mengarep. Lha nyong nunggang motor mabur kowe kang Jakarta pindho, Pak. Kowe motor mabure marep ngalor. Kudune kan marep ngulur yo. Mangkate marep ngalor ngono. Oleh mengko ki ora ngerti nyong. Ae Pak Bambang arep di motor mabure ngidul pangetan. Ayo ngalor ngulur. Nyong ora ngerti nyong. Masyaallah, boleh nek beda makan besok ya. Ngumpul nasamu wong murah. Sapi siji yo mangkat kan. Temenan dengan ngupedhet rega 11 juta dimu 3 tahun mangkat rega bakal salah mati ambil ngupedhet. Lanang nih. Tuku 12 juta imu 3 tahun umroh rega. Wis. Ya nek ora ngerti dijajal bae, murah apa murah? Syaratnya kok ngarit tok lah. Tapi kan urung tau diniati yo. Iki kan duwe pedhet loro. Siki duwe-duwe umpamane ya akeh-akeh kan duwe 20 juta. Wong pedhet lanang kabeh loro terus ditabung bokonge. Ngisuk umpamane kowe metu gari nggo umroh. Insyaallah dibuatkan kalau Gusti Allah dilalah lemu main susu maneh manjung. Kalau tahu payu 50 juta lah lanang. Kira-kira eman-eman ora yo. Kalau ora sida yo. Lah piye sing payah kuwi kaya kuwi. Nek jenengan niat temenanan, niat asal niat. Terus ana sing diteplak ngono lho kan. Kowe kok dikuatkan oleh Allah, dikuatkan yakin. Allah menguatkan. Mangkat rika. Wala nang kana seneng epol, madeng orang asai, turu orang lepet selimut. Iki ora tau ngombe, kok sedele. Orang ngombe nang kana sebab sang nek lawi dipas di tongkang omah. Masyaallah. Tapi nyong ya tak ngombe nang kana ngombe zam-zam pengalaman. Watus karo kaosnya karo sarunge bare tak candal-candal ana sing ketos-ketos beli banyu zam-zam ya sing ngombe. Kaya urung tau lah ngombe zam-zam. Nyong atus ngombe wis tau. Masyaallah kuwi. Lagi seneng kok, Pak. Langsung malih. Ayat niki fawali wajhaka syatrul Masjidil Haram. Terus langsung salat nang Madinah marepe mengidul sebab mengaki nang kidul Madinah. Mulane ana masjid Kiblataini. Anak-anak yang tahu mandek nanging sore dhewe. Ada di sisi marep ngalor, sisi marep ngidul kiblate. Jadi pengimamannya loro. Sing nang loro ya ora dibongkar, sing marep meng Baitul Muqaddas, Palestina ora dibongkar. Jika maning pengimaman maring marep ngidul, wingi sore nggo liwat motor, boten mobil, kok dicungitoke. Masjid Kiblataini ngono. Masjid sing kiblate loro. Lah kowe wong Islam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan diomong wong mencra-mencra karo wong kafir, pancen Muhammad mencra-mencra. Wis marep ngidul, marep ngalor, marep ngidul maning. Wong apa sih? Ya wong jadi wong kafir wong ora seneng. Nggih napa nggih? Tapi niku pancen dheweke doa ya Allah kepengin kiblate kita Masjidil Haram. Mulane fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram langsung niku. Iki medune teng bulan iki. Bulan Sya'ban.
Mulane krana peristiwa-peristiwa teng mriku kula jenengan kabeh kon mulyakna wulan Sya'ban. Monggo temenan dikekehna oleh padha maca selawat karo Gusti Nabi. Kados ngoten. Dadi karo maca selawatan lah. Pas selawat sing akeh syukur jenengan oleh lenggah kemenangan. Khusuk maca selawat ngarep kula. Syukur lebih afdol, lebih utama. Sebab sing jenis selawat kowe ditabui oleh ganjaran, ora ditabui oleh ganjaran sing apik sing karo tawadu. Atos tawadu Anda asor. Jadi kantun doa kali Gusti Allah dari semoga salawat ya Allah bihaqi hadis sholawat kula nyuwun berkait sholawat mugi dipun paringi bejo dunya akhirat ya Allah. Bareng hitungan bejo wis ora ana gurune maning ndonga rika ya Allah bihaqi hadis sholawat kula nyuwun laris sagenipun dodol salah rika andel ora laris nek ora manfaat kepriye laris nek sing siji mriyang bae kepriye ukur nek tambah ora. Tapi nek jenengan nyuwun bejo dunya akhirat ya Allah dilalah apa-apa diparingi bejo bae. Mlaku dilalah ya ana wong tuku mengko ana wong tuku mandeg ana wong ngerep tuku jenenge bakul bejo. Kalau cilaka janjuk-anjukna bimo malah sing janjuk-anjukna merem. Iya mboten. Lho kan ora nyong ziarah karo het lan ketiper iki bakul merem ya ana tuku ora tuku. Payah ora. Iki nyata. Iya. Merem malah orang pengen bero. Anak janjuk-anjukna nang karo kaca, merem malah. Lah sing anu jegong atuh diperoki wong tuku gitu. Mulane njaluk sing bejet. Dadi wong tani ya wong tani sing bejet. Dilalah panen setitik regane larang. Iki napa nggih? Dilalah batira bodho nek dikawok dhewek. Tapi ya Allah kula nyuwun dipun paringi panen ingkang kathah ya diwehi panen sing akeh dilalar dadi 500. Payah ora? Payah. Emun panen akeh niku regane kur 500. Ya ora bejet. Tandur lombok dilalah panen akeh. Niku regane dilalah 4.000. Lah ya wis dadi udhu. Iki napa nggih? Dan iki ngangge muncul dari Gusti Allah nang ana nuwun bejo dunya akhirat. Wis ndonga sing bejo dunya akhirat bae. Dan iki masyaallah. Terus malih wonten bulan Sya'ban. Nang bulan Sya'ban kula jenengan kabeh disetoraken ngamal kula jenengan kabeh monggo dipikir. Kira-kira nong tahun iki luwih apik karo tahun 2024 apa 2011. Masyaallah. Jadi dipikir kira-kira nong distorake abenge apa ora iki. Sing ngerti jenengan kabeh dunya. Iki napa nggih? Sedekah sepile. Salat sing bolong sepile. Masyaallah. Jadi evaluasi kalau diri kabeh bocah tanpa rapot kok beda evaluasi nggih. Wah, kowe ora mangkat ping pira kiye? Ping 15. Kowe ping 3, bijine pira kiye? Dome karo sing tua apa ora? Uli golek betang elangan sekolah atau mangkat malah kaya kiye. Lha iki tanpa rapot. Dan iki jenengan isuk arep diunggahaken bijine nang tanggal 15 monggo siap-siap. Sing terus musola, sing terus masjid, aja nanti kelalen malam 15. Syukur dari yasinan jenengan bengi gelem salat tasbih. Patang rekangan rong salaman. Syukur lah. Setahun sepisan, salat tasbih kan setahun sepisan, kuwi wis apik. Untung apik, Pak. Masalahe nopo? Kabeh dosane iki dingapura kabeh kali Gusti Allah. Dingapura kabeh saking murah Gusti. Jadi anggap gelem seminggu pisan ya api, gelem sebulan sepisan salat tasbih ya api.
kapan rika sholat tasbih kok dipundhut karo Gusti Allah jenengan sedet. Iki jenengan ora duwe dosa. Hablum minallah ya ora duwe dosa rika. Ning nang kono ana syarat siji ora musyrik. Syaratnya mboten musyrik. Sing nomor loro ora duwe ati dendam karo sapa bae. Terus ora duwe prasangka elek karo manungsa. Nek rika di prasangka elek karo manungsa matur nuwun alhamdulillah. Diomong wong dicatur wong alhamdulillah dosane kelo. Palung kaya kowe ora usah mesuh, ora usah mikir, ora usah disauri. Kowe nang kono go gampang-gampang Gusti Allah le paring ngapura, paring maghfirah kalian jenengan kabeh. Nomor 1. Syaratnya sing di ngapura nang Gusti Allah, wong sing ora duwe dendam karo wong sing ora duwe prasangka elek karo manungsa liya. Angel napa angel? Angel nggih. Ya kowe kudu bisa nek kependi ngapura karo Gusti Allah. Wong pitikaiden boleh ngomong ala ki wong cakep. Payah ora sutra. Payah lah dadi paten-paten. Ada sing nyolong wong adoh, kan ora ngerti. Mulane alung wong adoh, wong dokter sing ngerti kok Gusti Allah. Ya moga-moga ngelingan nyong kayane yang dari sekarang kan berarti nyong kamu termasuk wong sing mentil kaya kowe bae lah. Kelingan karo Gusti Allah. Kenapa dicolok? Mulane nek kecolongan dikaje. Aja ngomong sini-sini lah. Kurang sedekah wis kaya kowe bae. Lo guna sodako lidafil bala, sodako biar milangi bilai, temenan. Sodako gue tambah ya bisa, milangi bilai ya bisa. Masya Allah. Dengan nanti nyong ngaji karo bocah, Riyadhus Shalihin, zamannya Nabi Sulaiman. Kue anak wong, nang ngarepan anak wit pelem. Lo wit pelem kue, digoni manuk tekukur. Manuk duruk ngono lah cara Jawa yo. Ya kita piye cerita zamane Nabi Sulaiman ora siki. Lek angger manuk kowe ngendhog miyek mesti diundhuh karo sing duwe wit pelem. Diundhuh goreng pangan. Ngendhog maning penek maning pangan maning. Ngendhog maning pangan maning manuk tekukur mangkel. Sowan nang raja Sulaiman, ya raja ya nabi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Menapa nuk manuk? Manuk bisa salam, jamane Nabi Sulaiman. Iki ada sing bisa biu. Oke. Iya. Lebih terus matur. Ya Nabiullah, ana apa tekukur? Ngeten. Kula niku manggon teng ngarepe ngene Pak Herman. Pak Herman niku duwe wit pelem gedhi. Arane Herman lah. Nah lanjut, cerita. Kita tidak lihat Shalihin. Kemudian, kula niku manggon teng karangane Herman, nang wit pelem kula manak ping 3 piye kula diunduhi mawon kalih Herman. Nggih, dipangan. Kula protes kali jenengan. Protes temenanan. Pokoke kula nyuwun nggih, piye-piye kula saged gesang saged urip. Temenan. Terus Herman diundang karo Nabi Sulaiman. Ditemokna karo manuk terus Nabi Sulaiman. Kowe kudu manuk iki nggih. Wis mandeg aja mundur maning yo. Nggih. Wis ngerti dewek kekukur wis ngomong karo Herman. Nggih. Ben kowe bali Herman ya bali manuk bali. Dilala mendok natas. Dilala anak Herman kowe. Jaluk kudu digorengna manuk kekukur. Herman bingung. Lah wis janji gede dipenek karo Herman. Jiot iki kan digoreng Pak Nanake. Manuk tekukure kowe jengel matur maneh karo Nabi Sulaiman, ya Nabiullah. Nika Herman tesih ngundhuh piye kula digoreng melih.
Kula nyuwun pengadilan kali panjenengan. Wis aja kuwatir. Jenenge Fred, diundang jenenge Fred karena Nabi Sulaiman. Wonten napa? Nabiullah. Wes iki jaga nang wit pelme nggone Herman. Iki manuk tekukur kiye. Wis iki janji Herman ora mundur. Ning diunduh karo Herman. Siki tunggonono wit pelem jenenge Fred tukone manuke manak maning Herman munggah tibakna tugel tangane tugel sikile aku sing perintah temenan jenenge Fred kuwi nunggu wit pelem ben nunggu wit pelem ditunggoni awan wingi ora lunga wong jin nang kono ben nganti manuke ki ngendho manak dilalah bareng kiye wis netes bojone Herman meteng nyidam pokoke ki gawen si jambal bayi Mas nyung njaluk gorengan piyek jeruk bingung Herman waduh payah iki nyong wingi wis nyalai maning dilalah sarepe ngunduh manuk kok ana wong ngemis teka nang omahe Herman terus diwehi sege karo tempe karo jangan komaden iki disodakoi sepiring sege jangan lawuh madan karo matur nuwun wong wisen berawe wong ngemis Herman ki munggah ngunduh anak jeruk nang wit pelem arep go bojone sing meteng nyidam temenan meneh ketapel aman tekan mundur aman bareng bet digoreng druke mereng maning nang gone Nabi Sulaiman ya Nabiullah kenging napa jenenge Fred kok mboten saged nibakaken Herman terus dipanggil Fred kowe jeneng ora nibakna Herman mulih menek piye jeruk ngeten Nabiullah kula niku pun berusaha saestu ning temriku saderengipun dheweke menek niku sedekah sepiring sego kali lawuh ten wong miskin terus piyambake menek kula ajeng nibakaken ajeng nugelaken sikil kali tanganipun Herman kula dikencang kali malaikat kali utusanipun Gusti Allah krana dheweke niku sedekah. Lan iki as-sedaqatu lidafil balak. Dadi kene kepengin aman sekang ababe arep ngapa-ngapa sedekah. Arep nang Jakarta kali basane sedekah 10.000. Ora usah akeh. Insyaallah mbok bising limpang rika waras dhewek. Dan ini as-sedaqatu lidafil balak. Iki teng kitab Riyadhus Shalihin jelas riwayat itu. Orang itu takon santri kuno tahu cerita kayak gue ya nak hadis. Dan ini lha as-sedaqatu lidafil balak nah kalau jenengan nek kepengin dilahi-bilahi nek karo Gusti Allah sing riyangan disedekahi, sing rezekine angel disedekahi men gampang. Sing anake mbeduk sedekahi ya Allah bisedaqati niki kula nyuwun anak kula dipun paringi dados lare ingkang sholih-sholihah ya Allah belum. Jadi aku keniatan jenengan mriku. Jadi tinggal moni mau ana biskuit liwat. Jenengan do ngaset. Kula niku pun batin. Nyong modele bila niki ganjaranipun kagem kula sak keluarga. Nyong kaya kowe ukur. Jadi oleh kabeh, bojo boleh, anak boleh, putu boleh. Innamal a'malu binniyat. Ya Allah, mugi-mugi bojo kula tambah sehat, belum. Ya Allah, mugi-mugi usaha kula diberkahi lancar, belum. Jadi jenengan lebokna nang kono amal. Kowe nang kono kowe nggo ngapa? Lidafil balak, ngilmoni kali Gusti Allah. Ya ikhlas. Oh niku perintah oleh wong ngamal kaya jenengan maca Yasin. Omongnya ngamal sing paling apik mukhlisin, paling ikhlas. Nggih napa nggih? Tapi nang kono oleh niat
Sing jenengan maca Yasin ping 3 nyuwun men dipanjenengaken umure, nyuwun rezeki sing halalan thayyibah. Sing nomor 3 nyuwun njenengan anggenipun beja saged husnul khotimah. Kowe lawan maca surat Yasin ping 3 esuk malem saben. Lah niki. Terus jenengan sedekah jenengan napa nyuwun kali Gusti Allah. Jadi jelas jenengan tinggal moni sing kados ngoten. Sing nang mau oleh ganjaran ora dikatok sing dele. Bojomu sing ora melu nang omah, anakku sing beda nang dalem oleh kabeh. Mbok kowe 1000, mbok kowe 2000 oleh kabeh sing ngedum Gusti Allah, sing ngedum malaikat Gusti Allah ora bingung. Kaya jenengan maca Fatihah dikirimaken minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bimasyarqil ardi la maghribiha barriha wa barriha syai'ulillah lahumul Fatihah. Fatihah siji digawe wong Islam lanang wadon sejagat li ngedum kepriwe cara dagingnya seperti ora. Nek rekale mikir kan li ngedum kepriwe yo. Duit 10.000 ditum wong sejagat. Uman pire bejen. Wangel para nek kasih mikir. Nek ora usah mikir iman kali Gusti Allah sebab agama iki aja nganggo pikiran. Agama iki nganggo nakli ora akli. Boten nganggo akal nganggo hati napa? Iman. Mulane dikanek pinter sedekah anake sing turu nang maule. Garwane sing ora melu oleh. Oleh ganjaran kabeh ya Allah. Ganjaran pun kagem kula somah blu. Wis ora usah mikir duit 10.000, 5.000, 2.000, 1.000 ora usah dipikir. Nang masjid nek Jumatan ya kaya kowe. Keluarai jadi rika bodoh kelingan karo sing nang omah keluargane kabeh. Nggih napa nggih? Mau oleh nyemplungan beda kaya kowe ora? Ya ana sing ora yo. Oh wingi sing wis tau ngaji lapanan ya. Wis niat. Sing urung ya krungu siki. Fatihah siji ditumpuk sejagat kok bisa. Wong Gusti Allah matematikane ora usah dipikir. Nggih napa nggih? Masyaallah dari iki ilmu. Mulane nek apa-apa nek nganggo ilmu niku insyaallah dados langkung sae mugi-mugi wonten manfaatipun nggih. Sedaya kagem kapunten. Monggo sareng-sareng kita tutup kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Saestu sedaya kalih kapunten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saklajengipun monggo kula aturi dhahar sak wontenipun nggih. Niki njenengan menyesuaikan badan layu. Kayaknya ketemu ning beria ya yo. Alhamdulillah insyaallah ada umur kabeh ya.